Pancen subur makmur ning tanah Jawi maripah alo jinawi rakyate adem ayem adem ayem niki nderek ndedonga muga-muga ajakanipun Bapak sapa mau? Pak Sinten, yo. Iya kelalen. Bapak Mairan. Nggih. Saged tinampi dumateng Gusti Kang Murbeng dumadi muga-muga ingkang dipun sunat ing Kalimantan saged nerusaken wonten ing bangku pendidikanipun. Migunani tumrap nusa kalawan bangsa menggaing agama. Nggih sugeng siang Mas Pono. Nah ki biasane ya lumayan. Mas Pono. Mas Pono nggih. Saking pundi? Saking Lemungsur Wonoarjo. Lemungsur niku nggih. Niku nggih Juragan Sawer. Juragan Sawer. Ning Yawere nglendet. Kumise lho. Iya. Pancen. Oh, langgar sing mburi Juragan Empang. Juragan Empang. Empange tanggane apa? Sing mburine maning Juragan Jebuk. Lan dina sing siki ngarepi gampangane ya. Armada truk dam. Info angkutane. Angkutan. Ya muatane. Yo. Aman tentrem. Pancala gending sampun katuraken